malah meneng-menengan ki piye to? Lah piye? Ya maksud e ki ngomong to lho. Lah kowe apa aku? Lah kowe apa aku? Ya salah siji dadi ben-pena. Oh iya. Sugeng dan tak tapuk lho iku. Kowe apa aku? Lah ya aku apa kowe? Sugeng dan. Kowe apa aku? Kowe. Wah, angele ram ngono. Weh, Sugeng Dalu, waduh. Wes, penyanyi sepuh-sepuh. Bangu mboten ningali ketoprak nggih. Wah, wes jane kok. Lah iya suwe. Iki tandha katresnane penyanyi sepuh-sepuh ki ngene iki. Ki marang budaya kok ya. Lah mula kuwi iki tegese iki isih mengingat memori yang dulu. Wah, zaman Dik Bien. Lho iya no. Dadi carane ngene iki. Kuwi ketoprak sing saiki iki apa ya isih kaya biyen to? Oh. Nah, ngono lho. Mudeng apa ora? Ora. Wo, lah kowe iki dijak omong kok angel ram. Tegese bedone nganggo beda. Heeh. Yo maksudnya ngene lho, nek perkara nganggo beda kuwi tetep nganggo beda. Kuwi sing jenenge wong nyambut gawe. Kuwi treatment gawean, kuwi mesti ana tatonane. Mudeng, dikemas. Nah, dadi sing era dulu karo era sing jaman saiki iki enek bedane iki wis lumrah ngono lho. Mergo mengikuti era jaman. Nek sing jenenge kesenian tradisional ngangkat sejarah kuwi iki ya penting kok. Penting kuwi dienggo pasinaon. Ya iya no. Lah ngono kuwi ketoprak iki ya ana lakon sejarah. Enek lakon sejarah. Ana lakon legenda. Legenda. Lho. Ana sing gawean carangan. Oh, carangan. Sing cerita saiki dikemas diketoprake iso. Diketoprake. Oh, ketoprak iki multifungsi. Apa kamu ini lho, kok bisa teko multifungsi ini? Maksudnya biar? Tegesnya multifungsi ini digawe apa-apa bisa. Oh, digawe apa-apa bisa? Nanti lakon kaya wayang, upamanya diketoprake ya bisa. Lakon wayang diketoprake ya bisa. Oh. Lakon keseharian, wih dikemas diketoprake ya bisa. Oh, kono? Jadi drama, cerita masyarakat? Oh. Cerita samarakat wih. Nek omong ki boleh penak toh? Nah yuk. Cerita masyarakat. Ayo cerita samarakat kuwi. Kiki tak tapuk lho. Wong ngomong masyarakat ngene kok angile jamak. Demen rada anu wong, iki rada ambo. Ora cepo ora untumu nyate kowe iki merongos kok. Dalu. Masyarakat. Nah, ngono lho. Iso dikemas. Iso dikemas. Misal contoh lakon ketoprak sing lakon sing lawas rogo lawe cerita masyarakat bawang merah karo bawang gombeh opo ke bawang merah bawang putih ah kok iso teko bawang gombeh bawang merah bawang putih nah kuwi dikemas diketoprake ya iso ya iso cerita masyarakat heeh nah. Kejamnya ibu tiri wah iya kuwi ya paham lho aku bangsa ngono. Kejamnya ibu tiri lebih kejam ibu kota. Kok iso teko ibu kota bareng? Oh, lah kowe lek ning ibu kota Jakarta lek ora nyambut gawe yang kere ning isor jembatan kowe. Oh, iya bener. Iya. Mergo ning kono ki biaya hidup kuwi mahal. Mahal. Iya. Ora kaya ning kotane awake dhewe. Awake dhewe ki panganan ngendi-ngendi kok. Isih standar. Isih standar. Heeh, wong kene dhewe ki makanan tradisional ki isih ise anu kok ise okeh kok okay. Contone ning nggon pasar gedhe kuwi nek esuk bakul tenongan kae ning kono kuwi ya nek panganan lanang kok panganan lanang panganan kok lanang ki lho eneng apa grontal grontal panganan lanang heeh jagung didang ngono kae terus dikei klopo parutan klopo ae lho jenenge grontal panganan lanang kuwi panganan tradisional. Oh. Kuwi senengane mbah-mbah biyen ki ngono kuwi
kuwi panganan lanang jenenge grotol. Oh, kuwi enek judune. Judune apa? Panganan wedok. Kuwi nek omong ora kaya wara lho. Ora, enek iki panganan wedok. Panganan wedok ki apa? Abu-abu. Abu-abu kaya. Oh, alah. Sing mutiara dibungkus do gedhek. Lah iya. Oh iya ya Pak, bener. Enek panganan lanang mesti enek panganan wedok. Oh iya, ning ning kota Solo kuwi ya enek panganan sing ora iso jak rukun. Apa? Jak gelut. Eh? Ora iso jak rukun. Jak gelut sing iso klet rodok dawa kuwi. Dawa. Ha empuk. Empuk. Rasane gurih. Gurih. Ya dikai apa? Jenenge karo kacang kuwi sambel kacang enak kuwi. Enak. Jenenge panganan apa? Jak gelut. Kok? Kok sop kok piye to? Kowe ora ajak gelut ya. Lah apa? Kowe jang gelut. Ganti to? Ganti untungmu suwe kuwi. Wong ngene kan nesu lho. Ya wong apa ana panganan kok ora rukun jak gelut. Wah, wow. Panganan jak gelut sing tuku ya padu terus. Nek ya macam-macam kuliner Solo iki ya enak-enak. Ku arep enak. 24 jam non stop. Non stop. Aku mau esuk yo mloka karo bojoku. Eh? Mloka. Mloka iki apa? Mloka mlaku ki lho esuk-esuk jalan pagi. Lah kok mloka tok iki lho? Lah ya maune aku dhewe kan ya mloka to, nek wong loro mloka mlaku. Oh lek dhewe mloka. Heeh. Wong loro ya mloka mlaku. Oh alah. Aku jajan nang mangan arem kuwi sing dibungkus do gedang kuwi, wah enak banget po warek aku. Apa kuwi? Arem. Panganan? Heeh. Panganan. Oh alah, kae jenenge arem-arem ya nyok. Arem-arem kuwi nek aku mangan tek loro wong siji kok ya arem. Enak warek po. Yen siji arem, yen loro arem-arem. Oh alah, aku mangan padha aku mau mangan saurunge mangkat mau. Apa? Mangan gado. Panganan gado ki apa? Alah sing piring enek ndoke terus enek kacange enek enek kubise enek kubise enek mine. Hooh. Kuwi terus sambel pecel. Heeh, gado kuwi. Alah, gado-gado ya. Gado-gado kuwi entek rong piring aku tuku sak piring kok. Bales kowe. Aku apa kejar. Jangan senengane ngejak srekalan ae. Ya ora apa-apa panganan kok arem. Lah terus kowe aku mangan arep kuwi mau bojoku to ngincipi mangan ode sing enek wijene kae bunder. Penak banget jare. Oh, cah pocruk. Kowe kuwi lek gedeng. Kae jenenge ode-ode. Ode-ode iki nek mangane tak loro wong siji ya ode iki kok. Eh siji? Siji ode. Ya loro? Ode-ode. Lah kuwi entek 20 no apik meneh. Apa kuwi? Onde mandi. Kuwi ono lagu. Lah kok iso apa ode mandi. Lah kan nek ode. Lah tibane anu kok panganan. Lho nek yo piye enak. Be to ning kono ki pojokane nek bakul kuwi mau. Nah, aku jajan ning kono sing warnane ijo ning wetenge nyep tak pangan. Wis ager iki lho, enak banget kuwi. Tak pangan ngono. Ager-ager. Lah ager-ager iki nek tak loro tak siji kok ya ager kok. Ini ning kono lho. Wis sesuk tak taboki lho. Lha ngopo? Ya jenenge ager-ager ora entek perkara siji loro telu. Lah piye? Ya jenenge ager-ager ora ager tok. Lho ngaku tak siji ya ager to apa? Wiki kok entek loro ager-ager. Ager-ager. Ora dak, agih matur nuwun, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke. Alah nggih matur nuwun, alah wis paringi ganjaran, paringi seger waras sehat. Apa ta, Pak? Target anu. Oh, kok ngono. Nggih matur nuwun. Lah target kok ngono ngene. Tibake molet. Nyuwun pangapunten menika bapak-bapak, ibu-ibu saking pundi? SM alumni. Oh. Eh, alumni. Nek. Oh, lah menika. Ah, monggo. Monggo, monggo. Monggo, monggo. Monggo. Monggo, monggo, Bapa. Waduh. Rama monggo wah. Monggo. Nah, wah. Awas di anu lho. Monggo. Nah. Monggo, monggo, waduh. Ah, matur yo. Wes alhamdulillah dirawuhi alumni. Wah. Iki ora enak mikir. Oh, wonten nggih sedap. Mikir. Wah. Sik, saya tak jekokke mik. Ya. Aduh. Ngapa? Eh? Keder. Oh, ya kok jenenge kaget. Sik kono enek ora? Kono reneng kok. Iki dawa ora?
Wah, kowe kesuwen jika mic wonge muleh. Aduh. Wah, kowe jika rek kesuwen apa? Eh, wah kono balekke. Aku rene kuwi nyetrum kok. Ora iso mung gandul tok. Wis bar karepe. Epleh. Aku tau jebok kuwi ngati jegrak tekku kok. Aduh teh. Kula aku kok ya kaget Mas Inggris ngono. Wah, nek masalah pik-pik kene iki kemalaman aku no. Apa kemalaman? Pengalaman. Waalaikumsalam. Nggih, Pak. Iki aku nek undang piye? Anu mawon anu kula bogang menika Jolewo. Alek. Loh, Alek. Napa brengos kaya gapura lho. Jeneng Alek Jolewo ya ngene kira-kira umurku piro? Wah, lho iki abot lho iki. Iki iki salah siji sing jenenge cangkriman iki ngene iki. Cangkriman. Lah takoni kok kira-kira umurku piro le? Ngono kok. Kowe betek piro? Aku kira-kira ini 20 eh? Piro? Kok 20? Eh, orang pikir katarak piye? Maksudnya lah, ketutupan kowe rada-rada tak, anu awas masalah ini sih ini sekitar 60 60? Kowe sewijak ya? Ya kowe piro? Nek aku iki kira-kira iki 72. Wah, yo ora entuk kok nggone 72. Mosok ora entuk to? Wong pas iki suwidak kok. Ya wis anu wae, nganu tak tambahi wis 80 ngono piye? Wah, gah. Ora penak 80. Iki masalah umur kok malah nyanyangan iki piye to kowe iki? Aku suwidak. Wis suwidak. Kowe 72. 72. Das putih bapa. Ini ya, Ger. Nggih. Oh, nggih. Wah, iki berkah dalem iki. Akhire ngene ya, Ger, ngono kuwi berkah dalem. Aku jenengku Sutarno. Bapak Sutarno. Lah aku padha karo sutradarane. Ngapur e? Kae Eko. Saiki tak omongi. Jenenge aku jenenge Sutarno. Nggih. Suto Rahidu. Oh, Suto iki apa? Suto. Su kuwi luwe. Suto dadi siji. To kuwi dhuwit. Wah. Wow. Kuwi oke. Rezekine iki jan wis nglumpuk pokoke. Bener. Lah iki wong kene ya sak kecekele kok. Suto kuwi anak. Oh, nggih. Rahino iku fajar matahari terbit. Nggih. Lahirku nggih. Tanggal 10 Desember. 10 Desember. Tahun 41. 41. 10 Desember tahun 41. Iki tahun 2021. Wilujeng ambal warsa nggih, Pak nggih. Mugi panjenengan sehat badan saras. Rezekinipun lancar nggih, Pak nggih. Nah, iki lho. Ulang tahun wingi. Ini Dimas. Nggih. Suka tuana. Nggih. Mulane karo bapakku. Nggih. Dijeni Sutarno. Oh. Nggih. Sutarno. Aku ki mbiyen nalika tahun sudah lima kuliah no putus Gajah Mada aku main ketoprak. Kula riyen nggih anu kok kuliah teng Gajah Mada mriko nek mboten kerasan wong lah dinakali karo Rakuti yo opo karo Rakuti Gajah Mada teng karo Rakuti iki lah aku cirak patih to lah iya iki wis yo lah kula dinakali kula mboten kerasan metu enek kok kuliah dinakali karo Rakuti iki kok sing nakali cewek napa cowok alah ge biasa to Pak cah entong iki alah jebul ya padha wae yo kaya dek iki ora aja galak-galak mbok kowe iki oleh omong iki ora terus tak tunjuk nek ning ketoprak nggih aku di dapur Pangeran Darpo iki. Oh, Pangeran Darpo. Lah kono sing apa to, Wak? Alah, Darpo Darpo karo Dadu. Darpo sing kayun ka lho. Ah, pinter. Darpo kayun. Mulane mau kanca-kanca do nguncali mergane kowe disawang pinter dhewe. Wah, lah kula niku cerdas kok, Pak. Beda kali niki dhisik lahir usum tikus. Apa aku iki patengane dream ngono apa piye? Lah saiki aku kanggo ngibur. Nggih. Kanca-kancaku saka Surabaya. Nggih. Oh saking Surabaya, Pak. Oh. Jawa Timur rek. Jawa Timur. Waduh. Aku yo Jawa Timur rek.
aku. Loh, Jawa Timur mau Kediri? Aku Kediri. Kediri. Kediri ku Jayabaya. Oh, Jayabaya? Kok ora tau balik rono? Ora duwe sangu. Tak sibot engko. Lah iki ngene. Aku arep nimbang lagu. Oh, tembangan nggih. Sinom yang ning tawang ana lintang. Oh, nggih saged monggo. Nggih, kersaken. Nanging aku njaluk dibawan dhisik pelok 6. Oh, pelok 6. Nggih, monggo. Monggo, yen ora nek pelok 6 ya dipun tintingi. Tak pira-pirane ngono. Iki mumpung nganu penintingi iki rawuh ngene iki wis ora sakjane. Saking saka ndi alumni? Alumni SMA. SMA 4 Surabaya. Oh, alumni SMA 4 Surabaya. Oh, iya iya. Kok Jawa Timur kono. Iya. Ini kerpeanku. Oh, nggih. Weh, kowe ngerti Surabaya panganan sing paling enak? Apa? Rujak cingur. Oh, kowe enak kuwi. Tenane. Loh, aku darah kono. Oh, iya. Oh, kowe ngombene enak arak. Kulita kowe. Nah, iki wis ketemu. Kira-kira umurku sakmene iki suaraku wis gaduh ora ya. Tasih. Oh, menawi panjenengan ngendika mawon pun sajak wis anu ya. Wis ana iramane. Wis swarane iki wis. Tenanan ora kowe ngentul engko. Ya ora ngentul. Ya pet to. Dipun sewu, Pak, dipun dinding. Nggih, monggo Bapak. Dindingi ah iki iki. Badhe bowo Sekar Sino. Monggo. Radi mriki, Pak. Nggih. Monggo. Nah. Dipun sewu para kadang saya nyuwun ngapunten dening cuman rokok. Cuman rokok wonten ngaturan sami. Nggih. Amrat ngembat alit angindit. Disibangan ini kan Yonjewu apa? Nah, ini kan kula sandang Minongko kadang sepuh poro kadang mitra saking Surabaya ing dalu menika sami rawuh mirsani ketoprak. Matur sedah nuwun monggo nuwun sewu ketoprak niku sampun langka. Mila kula-kula wau sareng mirsani adik-adik bapak-bapak sepuh ingkang tasih ngasta raosipun menika terharu sangat. Semanten para kadang kula tasih mencintai budaya ketoprak. Iye, rumiyin jaman kula tasih wonten Madiun taun 2008 menika wonten ketoprak ugi wonten Madiun. Lajeng terakhir siswa budaya. Lajeng terakhir nariko kula tasih kuliah wonten Universitas Gadjah Mada tahun 65 kula inggih gadah gabungan ketoprak. Gabungan ketoprak. Kamila menika tobi kula badhe nyekar mbok bilih swanten kula tasih saged dipun nikmati. Nggih. Nun sewu dintinganipun, Pak. 6. Nah, nggih. Yening tawang ngono lintang cahayu cahayu lho Mas nggih cahayu aku ngenteni marang miko hingga kosok suntakoki kawartamu lintang-lintang tresnaku suwi yati rungokno tangising ati binarung swaraning ra atri
ning tawang ana lintang cahaya biru. Aku ngenteni kamu. Nggih, kula turunane darah biru, Pak. Nggih. Sing tekun nggih oleh nglestareake ketoprak. Nggih. Sakniki wayang, pirsa to wayang? Wayang nggih niku nggih dilestareni. Nggih. Nggih. Sakniki bocah cilik-cilik, nggih. Murid SD, SMP, SMA pun gelem dalang. Wah. Lah niku nggih, nggih, nggih. Nah, kula kalau tanggal gangsal November jam 9 ngantos jam 11 siang dipun suwun kalian isi Surakarta maringi kuliah umum secara internasional mengenai wayang. Wow. Nah, ini kami gatosanipun para generasi ageng sangat. Nah, menawa malih mangke ketoprak losun para kadang ingkang remen ketoprak monggo sami bersatu nggih kangge ngempalaken tekad kados pundi ketoprak niku wis jaman kula tasih alit nggih menika andilipun dhateng perjuangan bangsa sangat ageng nggih paman revolusi sang menika menapa paring semangat lan conto tontonan tuntunan kanthi lakon-lakon ketoprak bareng para pejuang nggih. Nah, kula menika mangke njenengan minangka generasi muda kula suwun di rumah panjenengan kados sundi mangke saged kreativitas kados ketoprak niku saged dipun tampi generasi syukur bagi saged berkembang ngrumboko amin ngantos dados wayang niku ingkang sak mangke dados milik dunia UNESCO. Ah nggih niku setiap tanggal 7 November itu diperingati sebagai wayang-wayang dunia. Nggih. Dan
niku nggih pengarep-ngarepe para-para niku nggih ngoten Pak. Jadi iso dikenal dunia. Nah, film niku kalau wingi kula angsal wartos sae kanca-kanca mangke hiburanipun dalu para kadang saking Surabaya badhe mirsani Ketoprak. Nggih. Lah kula wae ngrumiyini. Wah, malah dados dereng wonten tiyang kula sampun mriku. Menikmati kados pundi bapak-bapak lan ibu-ibu niku regengaken swasana kanthi suasana patalon. Oh nggih. Namung sakniki kula aturaken rumiyin jaman kula Ketoprak kasih tahun-tahun 50 tahun dengan gangsan anu nika saderengipun ya saderengipun main nika wonten pasegatan utawa pasugahan tari nggih tari kang dipun dirakaken dening para ibu-ibu nika kula kinten sak mangke langkung rugi margi wonten isi Surakarta menika sak menika sedaya kesenian oleh tari dipun kembangaken. Oke nggih Bapak siap nika sami nggih mbok bilih nggih sekap semanten kula okay. Matur sebah nuwun kirang langkungipun sampun kirang ing pangangsama nggih nggih monggo sami muji rahayu rahayu nggih tansah nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.